aku ngene iki. Biasane tamu ngalor ngidul ngulon ngetan. Pirang-pirang dina ora ana tamu kok sithik. Cawisan kopi sebuntel. Udut wis tipis. Wah. Kacau iki nek ora ana tamu iki kacau. Weh. Timbang mikir tamu. Mending ngombe kopi dhisik. Wah. Dek mbiyen tamu ora baen-baen ngalor ngidul teka lunga. Udut wis tipis. Udut wis tipis. Wah. Pancen bener. Kandhane guruku mbiyen. Guruku ngomong ngono. Kowe somben nek wis dadi wong pinter utawa wong iso. Yen kowe nampa tamu, aja nganti kowe njaluk bayaran. Aja mbok tarif. Aja mbok gawe mahar. Aja le. Guru biyen ngomong kaya ngono. Iki kanggo pengeling-elingna lho. Guru ngendika kaya ngono. Yen guru ngomong, yen kowe sok mben trima tamu, ditrima sing apik, aja njaluk bayaran, aja njaluk tarif, aja njaluk mahar. Yo nulung wong sing ikhlas lahir lan batin. Engko keneng mbonggo bekal sok mben. Yen kowe sok mben brah tamu, bersyukur karo sing gawe urip. Yen ora ana tamu, yo bersyukur, ora apa-apa, ora masalah, ora ana tamu. Guru biyen ngomong kaya ngono. Ya. Iki ora ana tamu pirang-pirang dina. Suwe lah sasen ora ana tamu padha teko ora ana. Biyen tamu ora baen-baen, tuamu ngalor ngidul teko lunga. Iki ora ana. Nanging aku kok kaya-kaya ana gawang-gawang. Kaya ana sing ngandani aku. Liya dina, liya sasi, liya minggu, liya taun, kaya-kaya ana wong. Nanging mbok sapa iku wonge? Ya, kanggo pengeling-eling karo wong-wong kabeh. Yen diganjar duwe tamu akeh, duwe rejeki akeh, yuk bersyukur karo sing gawe urip. Nak rezekimu luweh yuk dienggo amal, dienggo bantu fakir miskin utawa beramal karo anak-anak yatim. Yen diganjar sepi ora ana kegawean, ora ana kerjanan, utawa kaya aku iki ora ana tamu, yuk bersyukur, ndedonga karo nyuwun rejeki karo sing gawe urip. Sing penting rezekiku sing halal sing barokah. Ora maling yo ora nyolong, ora ngerampok. Ya, wis. Tak sabar aku. Ya. Assalamualaikum. Oh, ana wong ngobane? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh. Sopo kowe le? Aku ki lho, Mbah. Ana apa le kowe rene le? Aku ada duit tak bank le. Lho, masalah apa kok kowe iso ditagih bank? Masalah apa? Kok iso ditagih bank mesti kowe undi sangkutan elek karo pegawai bank, ya apa ora? Aku utang ora kudu bayar. Utang apa kowe? Utang apa? Gara-gara main judi diapusi wong aku. Kok iso? Tanah pirang-pirang hektar, mobil pirang-pirang ewu, ilang kabeh entek kabeh. Kowe main judi kalah. Kalah diapusi wong. Lha kok kalah? Kowe main judi kok kalah iku piye? Aku diapusi wong le. Diapusi? Heeh. Ketoke sing ngapusi kowe iki kaya je. Oleh.
Yo. Heeh. Wah, di tanganem. Wah, sing renah kowe iki wong papat le. Nggih, Mbah. Lho. Tenan le. Kok ngerti, Mbah, jenengan, Mbah? Wah, kowe urung ndongokno le, daerah etan iki aku dukun sing paling kondang, sing gelem nulung wong, tetulung karo wong tanpa pamrih le aku iki le. Kowe tak tulung le. Iku ketoke sing renah kowe iki wong papat. Siji awale huruf S, loro huruf U, telu huruf M, papat huruf C. Wong niku sinten, Mbah? Apa? Wong niku sinten? Niku napa, Mbah, artine, Mbah? Oh iku sing jenenge ketoke wong Koh Kidul, ya apa ora? Iya, Mbah. Iku untul. Sing siji mau, Mbah. Apa sing sijine mau? M, Mbah. M iku wong Koh Lor. Ya apa ora? Nggih, Mbah. Iku anu jenenge Markon. Ya apa ora? Nggih, Mbah. Sing J niku, Mbah. J iku wong Koetan. Ya apa ora? Nggih. Sing setunggale mawaleh meneh sinten, Mbah? Niku wis ora tak dudono ketoke ana cerak karo kowe. Lah iku wis rasa tak sebutno. Nek sing J iku ketoke nganu wong Koh Kulon. Nggih. Ah, iku sing renah kowe. Nggih, Mbah. Asline wong papat iku wis tak sebutno jenenge dalang kabeh sing ngreka kowe iku wong iku. Nggih. Iku dhe masalah karo kowe le. Dhe masalah karo kowe wong iku. Ancen gedeng karo kowe kepengin dientekno donyam. Donyam kepengin dikuras kabeh, kepengin dijur keluargamu. Neng kowe rasa kuwatir le, rasa kuwatir, kowe bener mara rene, wis bener. Kowe bakal tak tulung ikhlas kanthi lahir lan batin. Dalam kula niki kudu lah napa, Mbah? Ngene le. Kowe iki yo dosam gedhe. Kok iso, Mbah? Amarga kowe maksiat. Judi iku maksiat, ora apik. Kanggo nebus dosamu, kowe kudu marak ngetan sangkan parane. Kowe ning kono topo. Pirang tahun, Mbah? Setiap sakgon setahun kowe tak kon topo 10 tahun le. Topo 10 tahun iku kanggo nebus dosamu, kowe maksiat lama kowe nglakoni maksiat. Lan masalah kowe mengko iso nyarutang utangem, mengko tak wewehi barang. Ora gampang aku asline gampang wae le aku ngwehi barang kowe, terus tak wehi nang kene nggone. Nanging percuma, soale kowe duwe dosa nglakoni maksiat yaiku main judi. Dadi kanggo ngresikno awakmu, kanggo madangno pikirem kowe tak kon topo sik. Ben atim tenang lan ikhlas atimu, kowe tak kon topo. Lah kowe iki kok tak wewehi barang. Barang iki engko tak wehno kowe kanggo sangune kowe topo nang sing tak duduhno wau. Ngetan arahe engko tak dudono wit apa sing nggon topo. Lah terus niku mungkin enten gangguane napa, Mbah? Kowe masalah gangguan ora sawedi le. Kowe selamat kowe topo mengko tak awat-awati kok kadohan. Kowe ora sawedi. Ana gangguan apa embarno, ora usah mbok gatekno. Wis tadi sedina le. Kowe tak jipukno barang ya. Nggih, Mbah. Alhamdulillah ana sing ngape nulung aku. Wah. Napa niku, Mbah? Niki le. Iki iket. Iki iket. Iki kaos. Aja mbok delok barang iki elek le. Yuk kanggo lantaran kowe topo iki insyaallah gangguan, bener ana gangguan akeh le. Nek insyaallah lantaran saka iket iki karo barang iki gangguan iku cuma amping-amping nang sandimu, ora batin wani nutul kowe. Kowe wedimu ilangno, ora usah wedi, bakal tak kawal kok kaduan terus tak awat-awati awakmu le ya.
Ya wis kowe tak tundung saiki ndang jalakno topo engko kowe marak ngetan sangkan parane. Aja mandeg nek urung ketemu wit ori sing ana pakang cilik plengkong ndase medun. Wis berangkat to le. Matur suwun, Mbah. Ya wis berangkat to. Pamit, Mbah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam le. Wah. Iku ketoke bocah iku mah bocah apik. Nanging sakake bocah iku mang krenah wong. Dadi patung wong papat, dadi entekno donyane. Wah. Bener-bener tega wong iku. Kanggo pengeling-eling wong sing reka bocah iku mang saiki wis dadi muridku. Sadara kowe, aja seneng reka wong, aja seneng krenah wong. Aja seneng kowe gawe alane karo wong liya. Tumindak sing apik. Aja krenah wong, aja krusya wong, aja gawe larane ati wong. Pengeling-eling kanggo wong sing ngrenah muridku utawa sing reka muridku. Ya wis. Tak awat-awatane muridku kok kadohan. Letopo ning ndi sangkan parane. Ya wis tak awat-awatane muridku. Saiki tak tutut ane kok kadohan. Ya.